Assalamualaikum guys, piye kabare? Kabare muga-muga sehat walafiat kabeh, ora ana alangan rupido apa-apa. Oke guys, aku iki untuk film apik guys. Muga-muga iki menjadi hiburan kanggo awak dhewe kabeh guys ya. Soalnya kita hidup itu kan nggak boleh susah. Kita hidup itu harus bergembira riang, no, apapun caranya. Yang penting gembira kita itu nggak di jalur maksiat. Kayak ngono to guys, kayak dawuh Gus Bahak kayak setan itu paling benci dengan orang yang bisa bahagia dengan jalur selain maksiat. Kalau orang bahagia lewat jalur maksiat, setan itu seneng. Jalur maksiat itu piye? Ya seneng-seneng udah rondo, seneng-seneng do mendem-mendem lan liya-liyane. Nah kita ini kan menonton film masuk suatu maksiat lah ya ora to guys. Film kok maksiat. Si maksiat itu kalau kita meniru adegan yang jahat dari sebuah film tadi itu tidak boleh meniru, tapi kalau cuma sekedar hiburan ya ora apa-apa to guys. Ngerti to kok. Oke guys, iki ceritanya ngene guys ya. Ada sepasang suami istri guys, jenenge ku Leri karo Etna guys. Dek niku sepasang suami istri ku penggaweane nelayan guys. Nelayan pengambil apa pencari kerang laut. Nek cara nggonaku kene iku jenenge ngono guys. Apa iku jenenge iku bukur. Nek wedok, nek lanang ya pakur guys. Lah suami istri mau seperti hari-hari biasa, mereka itu melaut mencari kerang, basa wis bar terus mulai guys. Masa orang hidup neng laut mulai nang omah. Lah basa ape mulai iki mau neng pinggir pantai ku ndekne weruh cah wedok gembletak tak berdaya, awake iki memar-memar binjul-binjul ngono guys. Wis pokoke tidak berdaya kayak lagune ku tak berdaya hahaha. Oke ngono kayak guys ya. Oke lah terus cah wedok iki mau dicek bojone Leri, Etna mau marani dicek ternyata cah wedok mau jek urip guys, jek ono nyawane sentik-sentik ngono guys. Lah terus Etna mau karepe ape nulungi bojone, dijak nulungi, "Mas iki yo dijak digemuleh ditulungi sakake Mas cah wedok." Lah bojone iki ora gelem guys karepe iku. Soale ndekne kuwatir nek cah wedok iki kok jangan-jangan bocah nakal tapi ya guys. Tapi sarene Etna iki mau ngerayu-ngerayu bojone sakake Mas padha wedok iki orang. Nah, terus akhirnya Leri mau gelem nulungi, terus cah wedok mau digawa muleh ning omahe Leri. Bocah tutuk omah. Cah wedok iki mau ditambani di rumah ya, terus akhirnya sehat waras kaya setia kala. Cah wedok mau jenenge Emi. Ora Emi Syak lo guys. Emi Syak kan sing iso bilo odolo ngono kayak guys ya. Lagu iku pas aku isih SD guys, kira-kira kelas 1 SD iku ono lagu iku terkenal ra karo-karuan guys. Dhisik suwana ra karo nang gendung ono lagu iku. Nek saiki yo wis di cover warna-warna guys jenenge wong akeh ya guys ya. Oke guys, kita lanjut. Basa reti niku, basa reti nek Emi iku wis kewarasan. Lerimu karepe ape lapor polisi nek ono bocah sing teraniaya ngono, karepe iku ben diurusi polisi ngono, ora urusane dene kan, dene wegah asline. Kakek urusan wong ngurusi bojone wis kewalahan malah ngurusi wong wedok loro. Ngurusi wong wedok cok iku wis bileng dase guys. Malah ngurusi wong wedok loro. Tapi iki sapa iki Emi iki mau malah nangis, bos tapi dilaporno polisi malah nangis, ora gelem, akhirnya ora sida dilaporno ngono guys. Lah Emi iki mau malah dipersilah nganu apa iki Leri karo Etna mau karepe ape ngeterno mulai cah wedok iki. Lah cah wedok iki Emi mau Emi iku kondo nek ning omah iku ndekne wis ora duwe sanak saudara babar blas, dadine ndekne iku hidup sebatang kara. Nek sebatang rokok nu iso join guys, nek sebatang kara iku ora iso dijoin. Cara iso dijoin malah ora karo-karuan guys. Lah akhirnya Emi mau dipersilahkan manggon ning omahe Etna. Terus Etna iki istri solihah guys. Apian ndekne ora tega ngeti wong liya menderita iku ora tega guys. Lah basa isuke kan tangi turu, Leri karo Etna mau kaget. Kok wis ana makanan sing wis siap makan, jebule iku sing kabeh mau sing nyiapno iku Emi. Dadi dekne iku sebagai tanda balas budi ki mau Emi ku wis nyiapno semua makanan, bangun terlebih dahulu dah ya guys ya. Terus wong telu iki mau do makan bersama. Terus
Akhirnya wong telu iki mau do bareng-bareng melaut golek kerang. Jadi larangi siji wedoke loro. Wah seneng banget mereka itu. Lah basa ning pasar iki Leri mau kepethuk nganu tante-tante no guys. Jebule Leri dhisik iku termasuk pria penghibur tante-tante no guys. Jadi niku tante niki mau pas roh Leri mau nganu bercanda-canda no guys. Lah sing Etna karo Emi iki do ning swalayan atau supermarket golekno klambi kanggo Emi. Lah ning supermarket iki mau Etna mau petuk koncone mau takok lho, cewek itu iku sapa yo kok manggon aku awar kowe no kan. Iki cewek itu iku ngene ngono. Diceritakno kok mau. Hati-hati lho yo, engko nek cewek itu iku bocah nakal, tak iya guys. Bocah nakal arepe. Terus bocah diceritani ngono mau nganu Etna mau ora patek percaya wong Emi gitu ya bocah HP tak ya. Lah tapi basa Emi roh polisi, ini kok terus ndelik. Itu jadi Etna itu rodok curiga, jangan-jangan dia itu memang benar-benar anak nakal, tapi orang dihiraukan orang terbukti, dah ya guys ya. Nah, akhirnya pas pada malam hari no guys ya. Nah itu nganu, si Leri mau lagi sunah rasul guys ceritane, sunah rasul karo nganu bojone Etna mau. Nah Emi mau ndongokno ning kamar sebelah. Apane wong ngono kan ana sing tenang, ana sing berisik no kan, ana sing ngos-ngosan koyo ngajak tikus. Lah si iku Emi mau ndongokno karo ngintip karo bayangno sing ora akhirnya dia niku berfantasi sendiri sampai akhirnya kebanjiran sendiri ngono guys. Lah terusan ngono guys. Iso emo neng desa kono neng warung kono iki mau ana sepasang muda-mudi jenenge Geri. Nah itu embo jenenge ra roh pae jambo sapa guys. Lah Geri iki mau roh Emi mau gumun lho. Jebule ning desa kene kok ana cewek cantik kayak ngono. Iku candi ngono kan. Soalnya Geri iki termasuk lelaki hidung belang guys. Senengane ku anggere ono apa merodo apik niku ndang diicipi ngono guys ya. Lah dek niku terus nganu menyelidiki Emi iki mau candi no kan. Lah basa diselidiki no guys. Pas Emi ki ndelale pas adus ku nang jopo diinceng guys. Diinceng. Lah Leri roh nek Geri ku mau nginceng Emi terus diwamuk kan. Diusir lho. Iku ora wek iku rumah aku lho. Dek nang wedi kan blayu. Lah Geri terus ngandani Emi kowe iki nek adus mbok aja nang jopo ning jero wae. Ngono Emi ku lho diincengi wong ngono kan. Nah, akhirnya terus ning jero. Lah iki Emi karo Etna ki mau semakin akrab kan wong bendino kumpul ngono. Akhirnya ki nganu. Pada suatu kesempatan iki wong telu ki mau do nganu. Dolo mabuk-mabukan. Nek kono mabuk-mabukan biasa kan omahe. Lah Etna mau wis gelier dhisik terus dekne ambruk. Lah Emi basa roh nek Etna mau wis nganu. Wis ndoyong dia niku ngejak Geri ngejak ngononan ya guys ya. Tapi Geri mau nganu mamang engko nek bojoku tangi ya ben wedi akhirnya ora sido. Lah basa esuk iki mau nganu Emi dijak melaut cuma Geri karo Emi tok melaut golek karang karepe golek karang. Lah basa ning kono malah dek niku do main ngonoane Emi mau dimaino Geri kan. Kok Geri Leri gimana Leri soalnya dia bengi kan ora sido iku ning laut itu dilampiasno wis pokoke bolak-balik guys ora ketung kan lower menawa. Nah basa ngono iku akhirnya wong loro iki terbiasa akhir dina iku senengane do golek kerang wong loro dhewean terus do kerange Emi iku terus digedolanan Leri ngono wis saking kebingungan menawa kan. Nah ngono tuh terus ngono. Lah pada suatu ketika iku mau Emi dodol kerang ning pasar iku cah lanang sing hidung belang mau Geri iku digudo deh kesempatan kan pas nempatan gudo. Lah pas gudo Emi mau pacare Geri roh terus dia tukaran terus oyak wong sak pasar iku toyak gue geber kan. Lah iku Leri dua kabar ngono terus marang maro-maro ning pasar nulungi Emi guys terus Emi diamano. Basa Emi diamano iki mau kan. Emi iku dia merasa diperhatikan oleh Leri. Jadi seolah-olah dia ini malah menyaingi Etna. Malah Etna itu malah dinyek
iku apa wong wedok orang iso ngekeki keturunan malah dinyek ngono guys. Tapi Etna iku santai-santai wae apa lah. Lah pada suatu ketika iki mau nganu sahrene Leri karo Emi mau wis terbiasa main ngonoan kan. Pas Etna ning omah turu, rumasane wis tidur pulas. Lho, gek Leri karo Emma iki Leri karo Emi iku malah tuh main ngonoan ning omahe dhewe. Ngok-ngok ngono kan. Geger gembere ewer-ewer kan koyo perang dunia ketiga. Lah, Etna ndungu suara berisik apa kayak suara berisik basa diselidiki jebule kepergok kan antara Leri sama Emi lagi main ngonoan. Akhirnya Leri karo Etna mau do bertengkar guys, bertengkar keras ya. Lah sahrene Etna mau karo Leri mau cinta beneran, cinta mati kapan lah. Akhirnya Etna mau memaafkan suaminya ini guys. Basa bar kejadian menunggu mau Emi ku semakin melonjak deh. Bahkan dia itu bersaing untuk mendapatkan iku ngonoane Leri sing berurat mau kan. Cekcok kae ngantek-ngantek Emi ku mau Emi ku ngantek ngenyek karo Etna iku dinyek nek kowe ku wong wedok apa ora iso ngekeki keturunan Leri ngono kan. Lah balas dinyek apa lah ngomong Leri karo kowe iku balik mek pengen roh rasane apa mem tok. Apa mem iku rasane piye ngono tok, ora lebih. Aja mlepuk nduk kowe nduk. Akhirnya Etna mau mulai ning gone wong tuane dene. Saking ora betahe kan ngono. Ora sicok tunggu rebutan. Basa mulai tutuk omahe mau Leri mau ndok kabar nek Etna mau jebule lagi mengandung anak Leri. Jadi dene ku ora sida pisah ranjang guys. Etna dipare meneh wis dene suweneng ora karuan. Terus waktu pas hari pas jatah bermain ngonoan. Terus sore nek ngono Emi ku stres ini. Dene stres kan. Dene stres terus dene agar apa ngejak Leri main ngonoan ora gelem, agar ngejak main ngonoan ora gelem. Akhirnya dene ngono bergabung karo Geri karo kanca-kancane sing lagi pesta minuman keras kan. Terus dene bergabung melu mimik terus ngonoane iku mau digratisno karo Geri sak kanca-kancane. Wis dasare cah beruh dak mimik wis nganti keser pokoknya guys. Basa Emi mulai mau roh Leri kalau lagi main ngonoan. Nah, Emi mau karepe pengen bergabung san, tapi malah diwamuk, malah diusir. Ora usah remo nduk kono minggat to. Diusir kono minggat boleh dene. Nah, Emi terus lunga. Tapi dene sih ora marem. Nembu adene nggawa pusaka gaman pesongo terus Leri karo Etna mau dipuateni kabeh guys. Basa wis mati ya, tersik. Imu Emi lunga kok desa kono. Basa lunga. Lah ning dalan dene kepethuk karo wong lanang, ketok iku wong lanang keker gede dhuwur koyo tentara model iku. Terus dene kenalan karo wong lanang iki mau, dene kenalan nganggo jeneng Aiko. Terus ceritane buar ngono guys. Wis guys. Jadi sebaiknya kita itu harus berhati-hati, walaupun kelihatannya orang itu baik, tapi belum tentu dia itu baik betul, karena kita mengenal orang tersebut belum lama. Lagi kenal sedelok kok wis nganggep ape, iku yo aja guys. Kayak ngene iki lho, akibatnya malah mati dhewe ya guys. Ya sebaiknya kita harus berwaspada. Sebaiknya kita itu harus berwaspada gitu guys ya. Oke, semoga kita selalu selamat dunia akhirat, jangan sampai terkecoh sama wajah-wajah penipu seperti itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.